اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين اللهم وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وبه إلهي قال وعن ابن عمر في حديث كابين قال بسم الله الرحمن الرحيم وعن ابن عمر لان جنارito saking sahabat ابن عمر عبد الله بن عمر radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Umar qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane la adwa wala tiyarata la adwa ora ana penyakit menular iku maujud menular dengan penyakitnya itu sendiri tapi nek ana wong kok sakit itu hakikate memang digawe loro karo Gusti bukan sebab penyakit itu li annahu la atharu syai' fi syai'in akhar illa bi taqdirillah azza wajalla tidak ada sesuatu memberi efek kepada yang lain kecuali kabeh kelawan kersaning Gusti insyaallah wala tiyaratalan ora ana tiyarah niku wau kejelekan timbul dari sesuatu benda ono arak lewat arak lungo nang dalan kok ono ula welang wah bahaya gitu itu namanya jenengan harus menganggap pesimis dulu gitu tidak ada seperti itu wala tiyarota lan ora ono tiyaroh tidak ada timbulnya kecelakaan itu sebab ada sesuatu yang lain ono manuk mabur wah berarti sapa sing arep mati iki. Ngeten nggih. Dadi nabrak kucing. Wah ki bahaya iki. Itu kabeh mon kersane Gusti Allah. Umpama kok jenengan kuwatir ya ndonga karo Gusti Allah, muga-muga hal yang jelek napa ditebeki kari sinten? Gusti Allah, nggih. Melon jenengan nek isuk ndonga. Allahumma inni as'aluka hadzal yaum wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma wa a'udzu bika min syarri hadzal yaumi wa syarri ma fihi wa syarri ma qablahu wa syarri ma niku insyaallah ndonga-ndonga niku pagi-pagi didasari dengan doa yang baik insyaallah hari itu akan menjadi hari yang akan dihindarkan
dari hal-hal yang tidak diinginkan. Tidak wala tiarotal arono kesialan iku maujud dengan sesuatu ada apa niku wau ono manuk mabur ono ulo lewat dan sebagainya. Wa ingkanalan lamun ono asumu suatu kejelekan kemalangan fi syai'in ing dalam suwiji-wiji iku fafidari mongko ing dalam umah. Le ono kemalangan ada dalam sesuatu itu berarti di dalam rumah tegasin apa? Rumah dianggap rumah itu ora-ora apik, nek umahe sempit, tanggane elek. Niku jeneng omah napa? Bukan rumah ya iku wah, sampean gara-gara omahe nang pojokan kowe. Wah, iki bakrot segini seret. Sunduk sate jane ngene. Iso ora ono hubungane niku. Niki to saya percaya jenengan. Niki wa ingkana asyum fi syai'in fa fid dari wal mar'ati wal farosi wa ingkalamun ono ba asyumu asyum iku fi syai'in ing dalam sesuatu fa fid dari mongko ing dalam omah wal mar'ati lan ing dalam perempuan wal farosi lan ing dalam seandainya kemalangan itu ada itu berarti nanggon perkara telu iku nopo omah dianggap rumah itu rumah yang malang. Rumah malang ini kenapa? Sial, sial. Ini malangnya bahasa Indonesia gitu, kalau malang bahasa Jawa. Bila ini bakso malang harusnya dipangan. Oke? Harus nggih? Jadi itu bakso malang harusnya dipangan. Ini malangnya malang bahasa Jawa. Kemalangan ini. Seandainya kemalangan itu ada di dalam rumah, yaitu rumah yang sempit, rumah yang jelek, rumah sing tangga teparone mboten sah, iku jenenge syu'um. Wal mar'ah, kejelekan nang perempuan iku nopo wadon sing akhlake mboten sah. Nah, kapan ada kejelekan fil faros kuda dianggap malang, iku nek kapan kuda sukar untuk dinaiki tuku jaran, iku jarane ora ganti tunggangi. Iku berarti jalan jarak apa? Jaran sing mboten apa? Iku seandainya asyum fi syai'in fa fid dari wal mar'ati wal faros. Wa an Buraidah talan cinarita saking Buraidah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi iku la yatatayyaru ora tau napa nika Kanjeng Nabi tatayyaroh nggih. Anna nabi iku kanana sapa Kanjeng Nabi iku la yatatayyaru ora tau merasa meroleh kecelakaan sebab ada sesuatu. Enggak pernah Kanjeng Nabi. Yuk iki yuk ngene enggak pernah. Tidak ada tayyaroh bagi Rasulullah. Kana ana sapa nabi iku la yatatayyaru ora tau merasa napa menika kemalangan dengan sebab ada sesuatu. Niki wau jenengan ada lungo wong Jawa kadang-kadang nggih arek lungo wis siap-siap nang dalan kepethuk napa ula welang ora sida lungo. Ora sida napa? Nek wong Banyumas dina pestu apa? Niku enten tiyang niku ajeng umroh nggih mbate-mbate manasik, manasik, manasik teng Solo ini. Berarti manasik praktek. Niku nek ora kleru pas dina setu men. Niku mboten mangkat. Alasane setu napa? Lho setu pae kok ora mangkat. Lho jenenge apa kasih pas setu pae ora setu kaji. Niku jare setu pae itu dan dina apese bupati pundi? Ya wong Banyumas ora wani di hajatan dina napa? Setu pae. Niku terus berlaku ngene iki. Niku ndak ada hubungane nggih. Kabeh-kabeh niku kersane Gusti, Gusti Allah. Apa? Biar pernah saya itu betul dari yang nopo nganu niku satu paing, oh ya nopo satu paing, memangnya satu paing ada apa satu paing itu? Jadi akhirnya orang situ, gitu. Jadi yang niku ada enggak goni rumah, wah niku dino Senin manis, apa niku mati nih bayi kulo, ya dino Senin pon niku bujuti kulo, dino kebleki nopo nih, dino nopo akhirnya ngeblek dewek akhirnya. Bingung dewek. Rawahu Abu Dawud
bi isnadin sahihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Urwatat bin Amir lan cinarita saking Urwah bin Amir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Urwah dzukirat disebut-sebut apa atiyaratu kesialan kemalangan ngendika Rasulullah ing dalam sanding Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku pernah niku di Rasulullah no crito niku mau gara-gara ngene-ngene niki ora sida kenang apa niku ya niki wau ketemu kepethuk ula welang faqala mongko ngendika sapa Rasulullah ahsan wa utai paling bagus-bagus tiaroh iku alfa'lu iku tafa'ul paling bagus-bagus tiaroh adalah alfa'lu tafa'ulan wis husnudzon karo Allah apa jenengan tetep kudu napa optimis jangan apa pesimis wala tarudulan ojo nolak siro musliman ing wong Islam nek wong Islam ora nglakoni apik yo gara-gara wuruh rasido jangan digagalkan jangan tapi fa'idha ro'ah ketika melihat sopo ahadukum salah si jiniro kabeh ma ing perkoro ya kruhu kang ora seneng sopo ahad ing ma nek jenengan melihat sesuatu sing ora nyeneng ki wah piye ya iki mangkat ora mau kepethuk tikus gede iki fal yakul umpama kok ora ragu-ragu ora seneng jenengan kon ndonga fal yakul Allahumma la ya'ti bil hasanat illa anta wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta wala haula wala quwata illa bika. Niki mawon iki. Dadi jenengan lungo-lungo kok ana sing ganggu piye rasane ora enak teman nggih. Ora nyenengke nek weruh melihat di antara kamu hal-hal yang tidak menyenangkan fal yakul Allahumma duh Gusti Allah. Layati bil hasanat layati kang resana ka akan bil hasanati saking kelawan piro-piro kebagusan sopo illa anta kecuali panjenengan. Tidak ada yang bisa mendatangkan kebaikan kecuali engkau wahai Tuhan. Wala yadfa'u lan ora nolak as-sayiat ing piro-piro kejelekan. Begitu juga tidak bisa menolak kejelekan illa anta kecuali panjenengan sing bisa nolak. Ngeten nggih. Ora iso sing nekaaken kebaikan kecuali Gusti Allah sing iso nekake. Lan ora iso sing menepis menolak kejelekan kecuali Gusti Allah sing bisa napa? Nolak wala haula lan ora ana daya bisa semingkir saka maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan bisa nglakoni ibadah illa bika kecuali kelawan bantuan panjen. Dadi kita nglakoni sae lakoni sae ninggal kejelekan mboten sanes semata-mata pitulunge sinten Gusti Allah haula wala quwata illa billah. Ngeten nggih? Dadi nek weruh hal-hal sing ora disenengi niki aja mundur nggih. Terus panjenengan donga Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u sayiati illa anta wala haula wala quwata illa bika. Utai hadis iku hadithun sahihun hadith yang sahih rawahu meriatkan ing hadith sopo Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin sahihin kelawan sanad yang sahih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع